Wong second wis ora nyokot. Kok bingung nek aku ra nyokot kan ndek ngi nek masalah apa to karo aku jenenge. Salah sing marahi gurih ya cokotane kuwi lho. Nek wis ora nyokot ya sepol. Nak tutuk ndiase mentul koyo jarjit kapok lho we. Gek tutukanmu lho sak pira kok ngantek mentol. Ora sambok tutuk, nggonku lho wis mentol. Apa kowe ngenteni aku permak ning salon? Lah arep nyapa ning salon? Tak pasangi untu ngisor. Lah kaya yo oe. Tak cokote sentolopmu mesisan kelintingan meluru tak drakote men tugel sisan. Kapok. Lah wong nggonku lho bakoh. Oh iya iso tugel. Paling malah menikmati yo. Perawan rondo rek sing iso nyokot ya senuke ra enek untune. Kuwi lak jarimu. Nek pengen dicokot tebokno dhuwur goblok. Lah nek kuwi menyalahi aturan to. Wong dalane lho dhuwur. Senuk kon dhuwur engklek engko mleh. Paling awakmu malah sing mekeh-mekeh. Anja. Ini parah ini. Tenang.